Caping gunung rak tutup payung. Iya, emang ngene ya Mas. Oke, raja paling majuan saiki kagem dulur-dulur gombyong salah. Nak tindan anak tindak wonten Tegal wis ora tau nganggo caping. Saiki dinganggo jas kabeh. Jas kabeh ya Mas. Enggak usum ya Mas. Nggih, wingi oh. Kang Jasmani ya yo jasmi dienggo bareng kok. Nah, tentu ya loncone ya demangi. Wah, iku nak MC Coro TPI lho. Aku ingin dibanding MC ning TPI Pak Ci, tanggal semene ana job MC ning TPI iki purun siap. Nggih, yo tak ngono ke mau. Saget to Mas? Saget. Oh, saget. Yo monggo-monggo sing ngrasake ya loncone ya wak demange ya pirike lho. Cek. Monggo Leli jalan tol. Gas. Syukur bisa Sekel Komoditi juga ada bayi suap itu lagi usul hurma minta karung lo jaman berhurma tujuan aduh jereke lina sama tanda jari jatuh rapati usondo yen manjo tak ambil mas caping gunung maesro luar biasa mbak ya asmane sinten mbak. Oh, betul banget. Bisa-bisa. Iki nak tanda jah mojo yo kena men tanda mas yo pelanggaran tanda ci yo kok ora pelanggaran. Ya yo ya. Lagi dan bukan yang bedol kok masih ini sesuai dan keluarga masih. Bersama supportnya Ali Dua Cinta masih. Cara tau? Gas. Sungkar pisan. Thank you.
Dewo Mbak. Matur suwun. Istirahat sik nggih. Dos wong tidak lelekan mriki nggih. Lho, kok malah balik piye? Golek modal neng nduk Leli. Oh ngono. Sing kok distorke piyan neh ta? Lara lunga ida, lara lara lunga ider apa iki wak lonco ya loncone ya demange mau lho. Iya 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 iya. Aga jalan tol. Dados. Syukur pisan. Ha ha.